Anak putuku kabeh, Simbah tansah ndongake kowe nganggo tulus ati, muga Gusti tansah buka lawang kawilujengan kanggo uripmu. Iki ora ana sing langgeng, sing langgeng mung welas lan pangayomane Gusti. Anakku, saben esuk kowe tangi, lengo yen kuwi tandha yen Gusti isih paring kesempatan marang awakmu kanggo ndandani lakumu. Ora kabeh wong menehi umur dawa, mula syukurana saben dina kaya emas sing ora ana tandingane. Elinga, Ngger. Iki cedhak banget marang wong sing atine resik lan tansah nyebut asmane kanthi tulus. Donga iku ora kudu banter. Sing penting saka ati sing jujur. Yen ati wis nyedak marang Gusti, kabeh kahanan bakal luwih enteng. Kowe duweni masalah, aja kesusu sambat marang manungsa. Sambat sik marang sing gawe urip. Gusti kuwi maha luwih ngerti tangismu tinimbang wong liya. Nek perlu nangis, nangiso ning sajadah, nangiso panggonan sepi. Banyu mata sing tumiba amarga eling marang Gusti bakal dadi saksi yen atimu ora sombong. Ger, aja nganti kowe dadi bocah sing pinter ibadah nanging lali nindakake welas lan asih. Ibadah kuwi ora mung tumindak fisik, nanging uga tandha yen atimu pasrah lan rimanani dawuhe Pangeran. Wong sing atine get lan tumindake ala ora bakal entuk padanging iman. Aja males maca pitutuh suci, ing sajroning tembung suci kuwi pepadang sing ora iso ditemokake ning papan liya. Simbah wis tuwa, wis ngrasakake kahanan urip. Mung tembung Gusti sing iso marai atimu tentrem nalika donya gawe rame. Simbah donga, muga Gusti ngreksa langkahmu, ngresiki atimu saka iri lan nesu, nglindungi lakumu saka godaning setan lan maringi kowe kekuatan iman sing ora pecah amarga cobaan. Muga kowe dadi bocah sing andhap asor lan kuat imane, alus atine nanging teguh lakune. Langkahmu, ngresiki atimu saka iri lan nesu, nglindungi lakumu saka godaning setan lan maringi kowe kekuatan iman. Simbah ra bisa tansah ana jejere awakmu, nanging Gusti iso. Yen kowe adoh saka omah, aja adoh saka Gusti. Yen kowe bingung, bali marang Gusti. Yen kowe bungah, elinga Gusti. Yen kowe sedih, sandara marang Gusti. Bab mung marang Gusti, atimu bakal nemokake dalan bali. Iki donga simbah saka atine sing wis tuwa nanging kenceng nyuwun kabecikan kanggo anak putune. Muga Gusti paring rahmat, paring pituduh, paring slamet, paring dalan urip sing berkah, rejeki sing barokah, lan paring iman sing dadi lentera nganti tekan tutuging napasmu.